wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratin mustaqim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng para alim, para asatidz lan uga mubalik pengurus yamatin jamaah riyadhah, para ikhwan jamaah manaqib ingkang kula hormati. Monggo kita ngaturaken langkung rumiyin syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang insyaallah syukur ala taah ingkang netepi kesainan utawi kebagusan amal soleh wujud wong sing syukur. Dadi yen syukure alal maksiyah, wah wis ana wong syukuran tapi jerone malah maksiat. Niki ndadosaken wujud ilmiah menungsa kadang-kadang salah penggunaan istilah syukur. Dadi wong syukur niku lah perlu dipahami. Sampai Quran niku dawe la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Niki Quran suatu hal sing sangat prinsip. Wong syukur niku wujude realitas iman, sebab sing disyukuri maring Allah. Sebab enten syukur hakullah, syukur hak Allah. Sehingga oleh wujud syukur iso bedakaken syukur ala nasi maring manusia. Niku perlu dipahami. Mulane nek kula panjenengan bersyukur setiap awalin napa mawon sing kula panjenengan amalaken ilmiah tauhid iman disit nggo uru arahe genah mboten bakal sia-sia. Sebab wala maula in syakartum la asidannakum, yen kon pada syukur tambah. Niku lah wujud wong syukur mboten bakal rugi. Mulane nek kula ring ing dalam mawon sing dikorbanaken menene dikorbanaken kabeh tergantung indane niate. Yen oleh kula pang kabeh kullu syai'in saben-saben suwiji niate indane khair buahe labete apik. Niki perlu memahami ilmune wong syukur. Insyaallah mugi-mugi istiqomah. Anggen kula panjenengan nindakaken ningali dawuh man adzama hidmatuhu wajabat karamatuh. Sapa wong sing gedhe khidmate maring Kanjeng Syekh ing dalam wujud khidmat niku lah kaya zikire tambah akeh tambah tandurane rembel. Wah, sebab kalimat sing dipun alap kula pan ngalap talqin ningali thariqahe sejen karo thariqah liya. Sebab thariqah kita Qadiriyah Naqsyabandiyah menyangkut akidah. Bab analiyane Qadiriyah Naqsyabandiyah wonten. Sebab unggule kalimat thayyibah niku nggo beda. Kenapa bae yen kula panjenengan wis dadi wong kang iman ora bakal aja mene gedhe sasemut ireng bae balik kebagusane mare wau mau. Dileng eta sepele wong sing ora ngerti ilmune. Sebab apa? Sebab kalimat thayyibah niku nggo genahna pun sebab menurut Kanjeng Nabi alamul iman. Gombedakna wong ana iman apa ora lan iki la roe ana la illallah tutu pecine tutu sorbane tutu gamise tutu ro iman ki ro i'tikad kula wong saleh ngatakan. Sebab aja sing dinilai cindunge karo sembayange karo apa-apa amal syariat mboten.
Niku ne mulane ibadah sing ora dielmoni kaya iman disepelekan sampai gonggonan Quran fa wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Kudu nemen tulisane nang turutan. Fa wailul lil musallin neraka wel wong sing sembayange alladzina hum an salatihim sahun. Sahun kuwi jerone langkah imane. Oh, dadi niki gembar-gembar kiai nyuwun sewu, emen aja sia-sia. Bayanggal dina dening neraka, emen aja ngomong kaya kowe. Sebab prinsip niku iman, man amilan sholihan min dzakarin aw unsa fa huwa mu'minun. Nah, amal apa baik sing bagus tapi dasare iman kowe kaya kowe. Mulane iman dingin wong ora iman sembayang kendeng lah apa-apane malah neraka kowe. Primen sing darane ki ora tau kiai genah-genah sih. Allah Gusti, mulai ngonang kuburan pada getun, pada gelap. Wah, iman niku segala-galane. Aja moni sembayang amal gede. Wong amal cilik bae sasemut ireng bakal dibelaken kebagusane. Angger ngerti kowe ya Allah Gusti, kumpulan-kumpulan sing oleh amal bau sing ora diniati tapi diterima dening Allah apike. Niku mulane fa may yamal mithqala dzarratin khairan yarah. Amal apa-apa walaupun gedene sasemut ireng Allah pan bayar. Apa maning kebagusan sing rupa kebagusan mau menyangkut tauhid. Wah, delenge talang kae kene. Wah. Darane sing paling gede kajib anjuk maring Madinah tutu. Ayo niku. Sebab nikula walaupun samono gedene ya ongkose ya tenagane sikalah imane wong sing ana imane ngamale. Dadi ora ketara niku. Mulane amal apa-apa sing disyare wau ngendikane Allah man amilan sholihan min dzakarin aw unsa fa huwa mu'minun. Teling-eling. Amal bagus sekecil apapun bentuknya amal, sacilik apa, walaupun nang jerone ngati ora kewetu omongan, ora kewetu ganjarane Allah. Mulane aja dianggap mone wong sing ana tauhid dialap guru, kowe dianggap dening Allah. Wah. Dilenge tak kaya kok itu ganjarane jero roe. Ya Allah Gusti, lagi apa bae dhewek zikir eling maring Allah. Malah ana siji wong sing nglakoni amalia elinge maring Allah supaya bisa biasakan majibna ning awake dhewek. Ora zikir tapi jerone zikir, nglayani dagangan tapi zikir jerone, nunggang mobil tapi jerone zikir. Wah, wis langga-langga. Lah niki sing ana malaikat gutmun getun. Nyong tak karuan wong pegawan taat soten wong pegawane nyong siji tok. Nyong ki bumi ya nyong ki bae sing jaga neraka ya. Sing tukang nyatet rokib atit wis rokib sing nyateti kebagusan barang kowe ana maksiat biasa ora dan ayo men nganggur terus ayo kowe ning wong maksiat nyaur wong sing zikir terus kesel ora malah seneng niki janjine Allah oleh wujud ngelakoni panbayar gaji ganjaran sing dilenge langgar regane niki wong tauhid. Wilangane mari ngambekan lagi nggo iling niku ganjaran. Dudu zikir la ilaha illallah tok ora metu niku amal yang lisan, amal yang ruh niku mulane istilah zikir sir. Zikir khafi
sing kesimpen ora dideleng dening wong liya. Wah, wis niki wong masyaallah duwite akeh, duwite bayaran nang zikir. Ayo niku aja dianggap murahan niku. Mulane nek kula panjenengan wis ngrasakna tauhid, apa bae oleh wong sing ngerasakna iman anak, wis duwe keinginan apa bae nikulah Allah. Bab dewek wis duwe Allah, dadi ora tau kepengin duit. Ben duwe duwe Allah. Ki omongan delenge ora ayong ora dolan boten. Wong kapan imane wis duwe Allah nang jerone anak, duwe duit 5 juta 5 miliar pirsan sacuwil kalah karo wong sing duwe wis bisa. Ayo ki wong tarekat kudu kaya kowe. Sebab sugih wong iman beda karo sugih sing kesel tenagane. Secen ya pantes oleh bayaran tenaga. Anak wong sing kesel atine madhep ning Allah. Tapi kesugihan yang keluberi. Wah, langan. Niki ditemoni nang ilmu ruh. Sebab apa? Wow. Ngendikane Allah Subhanahu wa taala, lam taro kaifa daraballahu mathalan kalimatan kasyajaratin thayyibatin asluha sabit. Weh. Kowe Qur'ane apa kono ora weruh, ora ngerti. Ana siji hal sing dipun gambaraken ten kasyajaratin thayyibatin, kaya wit-witan sing wae rebel. Asluha sabit kuwe telenge wini nang ati sing paling jero, tauhid nang jero. Lah ketu tiu kullah kulin ngendikane Allah wa yana tandurane iman Allah tukul. Wis tukul wae rembel beli tahu kesel. Sing dadi tanduran mung tauhid Allah. Dadi jaminane Gusti Allah dudu jaminane wong loro kentenge wong loro duwe dudu. Niki mulane kudu makome wong wis ana imane, keyakinan ing dalam hati, sifat yang dimiliki oleh Allah jangan ragu. Yen ragu kepleset bisa dadi ucul imane. Ya kowe ora mangan ya mati, ora diloro ya kepiye. Matene ning pangan, kenteng ning awak niku dadi sebab sugih ora. Ala wong melarat jare Quran, wong melarat. Iku mulane mugi-mugi Allah paring inayah dateng kita sedaya wujud tauhid sing kula panjenengan dialap isine wong talkin tanduran, tengkunane dianggap tanduran. Mengko tandurane ku tukul wo rembel. Lah niki Qur'ane tuk tiukula kullahin. Mulane kula sering ngomong mboten tudang-tuding. Gusti Allah niku gambare miara maring wong sing anak imane cara dalil akal kaya wong wadon duwe anak bayi. Allah. Deman keperek banget niku. Niki mulane kudu diangen-angen nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.